kara wijik kang dadi perkara Pagelimbang 5 menit Kabar desa Kennji Lukas bab 11 ayattu tekan ayat patangpuluh siji Kanggo wong saklek tuhu ing paugeran wijik bisa dadi perkara Wiik ka Angkepura sampurno rikala ora metuhu paugeran kang katp tepake. Ing wiji ora cukup amung resik nanging uga kudu ngetut tataran boko tataran prosesi tartamtu. Marga wiji e kang ora sampurno, mula bojono andrawina kang kakanakake ya ora sampurno. Menawa kagayutake karo sembayang, sembayang uga kaanggep ora sampurno, rikala wiji e ora ngetut paugeran kang ana. Marga dungane ora sampurno, Tunggu-tunggani, ya ora terima kang moho kuoso. Prakoro Cicolo kang saktemeni nembe kaadepi adepi Gusti Yesus ing wawasan dina iki. Gusti Yesus ka undang di wong parisi kembul bujono ing umai. Kaya di wong parisi utawa wong yaudikin urmat liani, wong parisi iki ugokai ke di paugeran umum bab bujono undromino. mbli kene bab wiji. Dadi ora kaya kembul bojono, kembul bojono kang lumrah dumadi utawa kita rawuhi ing jaman kita saiki. Sajai wektu iku Gusti Yesus sengaja ora wiji ngetut paugeran kang ana, malah kepor amung waton wiji sauger resik. Tumindak dalam Gusti iki nimbulake rasa gumun ngemupitakon, alias penasaran wong parisi kang ngundang panjenengane iku. o Gusti Yesus kang sinebut guru ke ora tuhu ing paugeran kang on. Rasa penasaran wong Parisi kap gunakake denning Gusti Yesus kanggo ngekake kepara nyeladu wong-wong Parisi kang maca keerssik-resik nindakake paugeran li gine paugeran wijik nanging among sader mau ngetut ritual wahi. Wijike wong Parisisi nadan sampurno sacar pakon ritual nanging keangep cacat dening Gusti Yesus. anggep cacat, jalaran wong parisi amung nengen resik awak sacar tata lair, denrsiing batin ora kaperdukaki. Kamongka selamati manungsemono kaemptokake dening resi awak sacar lair lan sacaro batin. Miturut Gusti Yesus, Percuma lan muspro ngan ake resik pirangan gawai, denni pirangan batin pirangan rohani ora garsi. Mulo, Gusti Yesus nyeladu wong wong parisi iki minangka wong lamis. marang wong parisi Gusti Yesus banjur paring pamrayoga supaya wong-wong mau uhorer resik diri sacara batin menawa kepingin slamet luwih konkret meneh Gusti Yesus ga ake wong-wong parisi resik diri kanthi cara nganakake sedekah mbok menawa cara pistane wong parisi iki member karo pistane wong sugih ing Injil Lukas pirangan liya saengga tumindak sedekah kanggo wong miskin dadi banget wigati kanggo katindakake Para sesrawu PLM kinasih, resik jiwulan lan raga mujudake wosing piwulang kang bisa kadhutut saka waosan dina iki. Awake dhewe dudu wong parisi modern kang amung patok bangkrong nuhoni pakon mligine ngenake resik ing raga sacara tata lahir wahi. Nanging awake dhewe mujudake pendherek dalam Gusti Yesus kang kawulang resik diri sacara lahir lan batin. Konkrite, kewajiban wicik lan resik awak kanthi adus supaya tetep sehat. prayoga uga sregep ngaku dosa siji meneh awake dhewe ake bersedekah kanthi ikhlas amrih resik ing jiwa tansaya resik saiki ayo padha munjuk, kunjing asma yang roma seyang putra twin yang roh suci amin gusti yesus kawula muji semanu awe tanget kangge resik diri sacara tata lahir lan batin Mugi kawula kanthi andap asor tansah ngupaya karsaning badan sacara lain batos. Mugi nurna yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci kados ing mula buka sakmenika sarta isa alamilaminipun. Amin. Konjen asma teram yang Rama seyang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.